Isor ya wanteme ngono. Awik iki. Ya. Iki terus pucet lho Mas mesane, aja ngono ki aja. Ora iki lagi nesu aku. Oh. Nesu piye lho? Jangan banyak marah, engko cepet keriput tuwa kempon, tinggal lunga kowe engko. Sing guyu wae. Wah, nganggo kisut. Aja gampang nesu. Semel aja. Ya anu tinggal golek neh. Wah, tenane. Iyalah. Nek tinggal gulung komeng sampean engko. Ya ora. Yo, iki kudune sing bawa mau jangan kekalih kok. Lah ora sampean wae karo megang ngono nek aku ki gur pendengar. Oh, nggih. Iki mumpung ra ana Bagong lah nek ana aku cucuke ndasku. Ayo. Siap. Ayo. Nganggo bawa, Mas? Nganggo. Oh. Duh. Iki kan cakepane duh Nimas, berarti sing kakung. Nggih. Tak telasne. Doni Masmus tikaning wang. Ayo nyedakno. Nyedak. Mau ki sing tak gandrung kudune siji kok. Sapa? Gendone mau masak. Wae wis mambengi. Ngono, gulung-gulungke aku nek karo adi wedok ki arep membangun chemistry itu dadi bingung. Ora apa-apa, iki ya wis kulino paduro aku kok dadi ya. Ojo ah. Nah, perkew. Hop. Hop. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Kula nuwun wonten ing Laladan Samping Ngalang Gedang Sari Guru Kidul. Ngayog Jakarta hati ningrat matur sembah nuwun sanget. Ngerasa nganggo supuk bareng. Ngremuni hop ngono kan hop. Meneng kabeh. Matur nuwun. Nderek mangayo Bagyo. Awit sampun kahitanaken panjenenganipun Adi Mas Bagus Syarif Hidayatullah Faqih. Putra saking Bapak Rusmianto dalasan keng Ibu. Nggih matur nuwun. Mengawan ningoe maneh. Ngono nek saiki ngono arep nyawer. Nyenengke kimpul. Wargoe. Matur sembah nuwun. Kimpul ki cekelono kuwi ta. Ndok bradat. Apa kimpul kon duit wae? Pak duitke karo Mas Galuh. Weh. Oh iya ayo Mas Kimpul karo Mbak Via ki mau. Ana pamundhutane ki mau njaluk apa ki jenenge? Dadi ati. Iki ben dibawani Mas Kimpul sing nembang ben Mbak Via. Oh Galuh wis wingi. Ayo Pul. Iki ana sawere lho iki nggo kowe. Ayo maju sepati kanca-kanca. Ayo sing gumyak sepote. Ayo. Men didrami. Ayo Mbak Via. Kayak ora Pul. Nyongki
kek rono malah. Ayo kek ora. Ayo iki tangga-tanggamu dhewe ning kene iki. Ayo. Ayo Mbak Via digandeng tangane dijak ngaten. Alah wis kek ora kudu duet karo gendrone. Ayo, guys, syukur ora. Seneng banget dong iki. Sapa-sapa sih, sapa-sapa. Oh, sapa-sapa. Anu Kimpul nyapa Mbak Via coba. Mboten penonton lho. Heh? Penonton. Ora kuwi lho sing tojak duet kuwi. Mbak. Wah. Ngopo ngono kuwi jenengan? Biasane nek nang isor panggung mung Vi ming ngono. Nggih saderengipun niki kan pripun Mas? Ayo kenembang kek kuwi do omong mansik ngono wong loro. Coba tak krungu kaya ngopo. Kowe rasa sentimen lho. Iki bengi iki aku kerol. Ya ya. Ndi sing sentimen ndi? Iki ora ngerti nek aku ki kerol. Rol kabel to. Ya kabele keren aku. Cup-cupane ya ning aku. Sing ngeces. Nggih niki kan pripun dadi ati Mas? Heeh, dibawane ningan. Monggo Mas dadi Mas. Ayo kowe kuwi. Sampeyan ki kon bawa, oke sing nembang ki aku. Nggih. Ngono kuwi. Siap. Ayo. Iki the Lord of Bawa dadi ati. Sak rene, Pak. Cekel tangane digandrung. Digandrung. Ya ya. Kayak ada. Ning romantis ngono lho. Kayak ada. Monggo. Ayo. Kekarane. Sik lo. Sabar sik, sabar. Ngurung iki waro. Gegarane wong akrami. Sae. Kok ngapunten lho. Tepuk tangan. Luar biasa, potensi luar biasa. Potensine Gedang Sari. Nah iki ya. Mojosari. Lipat kok. Ora Gedang Sari to? Mboten. Tiwas tak unjuk-unjuk ke Gedang Sari. Nanging kula gadah gedang. Ora. Oh, Ya wis geles. Terusno. Ndang. Ayo digandrung tangane digandeng. Tutu bondo tutu. Cekeli tangane dicekeli. Rupa. Satu nek tangane dicekel satu. Among. Nek jenenge mau gandrung ki alon-alon lek nek tangane ora kaya ngene iki kepiye? Nek kudune kepiye? Alon. Sing alus nggih, Pak nggih. Contone. Lah ora dicontoni lho kowe iki sebagai wong lanang ki sing wibawa. Ke? Tutupan. Kasar ya. Ora apa-apa jenenge we profesi. Bondo tutu. Lah kok ora mak. Lambene kono ki iso klijak-klijuk lho. Lah ora sida romantis ki. Yo kan dadi sesuatu hubungan ki ora kudu dipublikasikan. Oh. Ngerti to maksudku? Iya Mas, ngono ki we. Ya. Jadi on the apa ya? On the spot. Kalau seneng banget. Gal lo ketika kowe guyu sing omah nangis lho. Ngerti guyumu. Among Gandrung ati pawit tane kaya Mbah Walo ya. Oh. Napa Pak nyawer? Oh mboten. Satu. Bedang boleh. Luput pisan kena pisan
gampang Yen aja do digodho wis bene. yen gampang. Ayo ketik kimpul. Halo we, mantas Mas. Nah, iya. Halo we. Gampang. Ngapunten nek iki lagu Mentos. amargi kula jatinipun boten saged nyanyi. Dadi Nyon ngapunten iki mentos dadi mantos. Yen angel ta Ki kok nek nyenggaki nginang karo ngilo. Los. Kowe ngerti ra mergo penyaran-penyaran do ngono kae. Ngopo mergane? Asline itu penyaran wayang. Lah terus Elektron. oh elektron. Jahat kowe. Jahat. Mengenai elektrik kowe. Tan Kenoti anumbas sampean ngeden apa ngalem teman. Siap jare dadi gayeng. Ya nggih. Gampang arto urung wis duwe fans to sampean to. Kayak fans musik sok nukoke rokok kowe. Kayak halo kayak. Siap nggih. Jos nggih Mbak nggih. Lumantar ansor laras Sip. monggo. Thank you very much. Ya toh Mas. Yes, don't cry nggih Mbak nggih. Oh. Yes. Ayo bukonono celuk Mas Kimpul. Ayo golek Kimpul. Golek sing kaya ngopo. Aduh pengendangnya Jaipong ganti. Kelakuan seperti dudu rupa ya Mas agar aku nyanyi ora do nabuh. Apa ya? Gak agar aku nyanyi tabuhi. Apa ya iki mau iki? Kowe asine guru iri. Oh. Nek iri. Kae engko nek aku serono. Heeh. Alpan mbek aku. Heeh. Oh. Berarti sentimen harus sampean ya?
Jane cemburu asli. Jan meter. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Rezeki anak soleh. Tahu kan? My name is Kimpol Jreng. Iya, good morning. Siap, oke. Siap, oke. Sip, yang lalu berah berlalu. Oke, siap. Yo kan noku. Oh. Intine ki sampean ki nyanyi ora peneng anu lucu. Ora apa-apa. Ora mergo lucu to kemo ki. Mesake. Matur sembah nuwun Pak. Nek sakune mriki mboten sah, Pak. Lumayan, matur sembah nuwun kena gun. Oke. Oh, anu Pak. permen. Buat nambalke bane klimen, Pak. Siap, oke. Siap, semangat ya, Pak. Oke. Yes, yes. Wah, penggemar Mas Kimpol ya Allah. Wes 10 aku 10. Lumayan nih kena gongu yo ping 5. Wes PN konggone ngan rest area. Asik. Ayo Mbak Mia. Lanjut. Sagungan mohon nggih. Ora kok. Ngenyang. Manut kendang. Digantung 100 ora kowe. Ya sido. Kena go tuku truk-trukan. Mayar men. Ayo Mbak Via. Tak ora gelem nabu. Anda berharap apa? Kok ora arep ora manut irama gendang. Ya ora kan manut. Gendang saka isi lho. Jangan salah. Apa ya? Isi kapok. Oh, ngece. Ora. Pokoke Mas. Mau iki ya wis bener Semangat. kok. Masa kayo di sini. Berarti rasa sembangi Mas ngene dhek Mas. Monggo.
Matur nuwun Mas Pasha. Nggih, Semangat sampun. mugi tansah sehat berkah barokah. Amin. Jumbo Kang Jinongko. Apa? Apa Kurni rock kuwi? MC ngono kae. Oh, Siap, alah. Siap ngoten mawon nggih. Mas Ayu lek ngendang apik banget Apik kae. Jen. Nggih matur suwun ngoten mawon nggih Mas. Nggih, matur nuwun. Niki pun nggih. Nggih pun. Nggih. Monggo kek lenggah. Nggih. Napa niki? Pun. Niki pun lagu lho. Nggih pun kek lenggah. Mboten lali niki. Mboten lali. Monggo. Monggo kek lenggah. Wah, pas. Iya, ora ditarik meneh. Pak neng ya sida dijipuk Ayo wis ben. Iya. Siko dhewe. Gimana pamundutan anu, Tru? Apa? Nguji buat. Oh iya. Sing minangkani ben Mas Galuh karo Mega. Oh iya. Men tak do duit wong loro iki mumpung ora ana Bagong. Ya, men takon duit wong loro kuwi. Lah ya nek Bagong kenah nesu ayo wis ben. Ayo Mas Galuh, ayo. Sepati. Ayo Pul, ora sepati kok. Ayo ngadeg Mega. Oke. Oh, no. Lulus sensor saiki. Geng dalu Mas Da. Sugeng Mbak Mega. Ayo Nggih sugeng enjang Ting. Ngadeg. Sugeng enjang. Karo adine. Iya, kali Adi Wedoks. Adi wedok. Lek napa Mas kok hati-hati? Sing hati-hati warning iki karo sing Jaipong. Lah pripun? Cah iki wis menep kok tenang aja. Iya. Mana konco mana mongso lah. Oh iya. Mending aku beli. Kan Apa to iki yo? enek iki syarat anu tak sumanggake kok. Nah, Kaya apa? Nek neng panggung, nek neng ngisor ya wantemi ngono. awet iki. Ya. Iki terus pucet lho Mas mesane, aja ngono ki aja. Ora iki lagi nesu aku. Oh. Nesu piye lho? Jangan banyak marah, engko cepet keriput tuwa kempot tinggal lunga kowe engko. Sing guyu wae. Wah, nganggo kisut. Aja gampang nesu. Semel aja. Ya anu tinggal golek neh ngono. Wah, tenane. Iyalah. Nek tinggal gulung komeng sampean kok. Ya ora. Yo, iki kudune sing bawa mau jangan kekalih kok. Lah ora sampean wae karo Mega ngono nek aku ki gur pendengar. Oh, Iki nggih. mumpung ora ana Bagong lah nek ana aku cucuke ndasku. Ayo. Siap. Ayo. Lagi bawa Mas? Nganggo. Oh. Duh. Iki kan cakepane duh Nimas, berarti sing kakung. Nggih, tak telasne. Doni Masmus tikaning wang. Ayo nyedakno. Nyedak. Mau ki sing tak gandrung kudune siji kok. Sapa? Sinten? Gendone mau masak. Wae wis mambengi. Ngono, gulung-gulungke aku nek karo Adi Wedok ki arep membangun chemistry itu dadi bingung. Ora apa-apa, iki ya wis kulino paduro aku kok dadi ya. Ojo ah. Nah, perkewet. Jiwa Pak Sunarno sinten, Pak? Bupati. Wah, saya mriko. Mawe rasa ping hati. Ayo Kak, Mega.
Gimana wetengnya gimana? Baik kan. Wis ping 4 medun tak delok iki wong iki. Anu Mas Da. Ya. Kesawapan Gondo kimpul. Gondo lek kimpur. Gandane kimpul. Dadi tencremen wong. Allah. Oh, piye kae? Piye ngono kae? Wis gesut. Lek kimpul gesut. Hiro nyernake lung krahlan lasu malah DC iya bagus lek kimpul. Suarane apik lek kimpul. Kalah aku wis kabeh. Wis pokoke soal wong wedok ya menang lek kimpul. Menang lek kimpul piye to? Sapa-sapa diterajak? Iki ne lho. Iya. Iya. Nek yogur nek warase waras Mas Galuh. Warase nek apa-apa menang kimpul. Wah, Pol. Suhu. Nika suhu kula. Kimpul ki tau omong karo aku. Pripun? Aku nek soal bondo, soal rupa, terus kawasisan aku kalah. Neng nek soal kalah aku menang. Iya. Betul. Betul. Dia pemenang saat kalah, bener. Oh iya. Ngilangke rasa kang sama Gong. Urung kok. Urung. Kesetrum lek kimpul dadi rada kurang aku. Tresnaku sundalwi Yati Yo, tato. Ayo, arep sapa ki arep sapa? Sapa? Napa nih? Iki apa kowe? Derek. Ya, kowe wae. Nggih. Sing alus riyen. Sing halus. Iki halus iki. Minggu ciwati nang geget lati anjing jet alisi Nang
cengkok motor trail. Ayo niru cengkok elek kimpul ra iso ternyata Mas dah. Gandeng dalane lak munggah to dadi Nah, cengkok. Yo. Minyi. Ayo. Pamirsa mantenipun menika ingkang Putri Kumaratih ingkang ngendang Jaipong menika Komodo. Komodo. Apa padha-padha le Komo? Komodo. Komoratih kae Komodo. Komodo. Terus anggere mlaku melet-melet niku to merambat. Idune berbisa. Wah tenan. Wis beracun. Kuwi yo wis sakole. Wadah kacange mawa iso niku wadah kacang. Heeh. Apa wadah kacang? Con. Yo, condong catur lho maksude. Yo. Wekasan pepungkanku manis sekat kaya arep layu. Yo. Satu kali lagu. Ayo, usuk urung lekas. Selak jangleng. Kak kerjitan. Jangleng. Lah kok kowe megara melu ning Kebumen ade entuk basa-basa anyar. Nganggo mic. Ya nganggo Napa? pentolane. Gimana? Rikane wingi ra ikut ning Kebumen sih. Lah pripun? Asik. Nah, iki Gimana asike piye? Di pinggir pantai Lah, sepoi. aku gak melu kok. Apa? Masda rikane sih turu. Ya, Turu. Turu. Ya wis suwe tak gugah rawane. Suwe. Inyonge rawani lah gugah rikane. Sedina jangleng lah, jangleng. Jangleng. Apa ya kuwi? Wah, Artinya apa itu? Inyonge turun karo. Oh, berarti aku jangleng sekali. Heeh, jangleng itu cantik. Iya. Janggel. Oh, janggel. Janggel ki kae lho. Nggon jagung kae kok. Kayak jangleng. Jangleng. Sinawangin ngucimu pamikiran kuat kaya harap nikah
larase saya munggah ngono Mas. Iya. Ya cah menangan apa-apa. Niko. Sing ngendang. Yo halah Mas Tawon. Kok iso tawon? Tawon balo. Tawon galo, tawon galo. Tawon galo. Napa niku? Aku lagi krungu iki lho Mas. Tawon galo. Napa niku? Sing wah sing sak gedene kan lho omahe sak. Oh, tawon. Tawon. Wah, niku berarti padha kalih kula. Kula iki sok ngentupi ya. Nah. Ning delalah nggih, kula iki tertib. Bar ngentup ki entupe tetes kula beto. Oh, lah iyalah. Ana kecer rekoso no. Mati no nek kene. Ada tawon kan nek ngentup lak entupe dikerekke to. Lah nggih, tawone mati. Nek nggen kula tetep kula gawa, soalé dadak nyambung nganggo paralon niku dadak rekoso sih. Lho. Piye iso diecer entup kok diecer ki? Penggalihe iki lho. Kimpul meneng kowe, tak gone Gracia lho kowe. Mas, wis ora nampa. Wis malah ra nampa. Wis ora nampa to, Mas. Saking le high class. Ora lulus. Akhir Enggak nerima. masuk ning tengah ngalas. Liringane trokang wening hamung tansah adilah haleke nanging terus Panjang yuswa awet momong putra wayahe kathah rejekine nggih. Amin. Paring asma sinten, Bu? Bu. Oh, Mbah Uti gedhong kuning nggih. I love you, Ibu. Panjang yuswa. Kok ya tawon wis disenengi to, Bu? Tawon. Kalah karo kimpul ra? Piyayi le padake gombal po. Gombal. Ora. Menang. Heh? Piye lho? Matur nuwun Mas. Matur nuwun aja lungguh sik. Tak duet takon duet karo sing nakale padha karo sampeyan. Nggih, matur nuwun Dik Mega. Wes. Sip pokoke. Kimpul ora beres. Pancen ora beres. Sing ora beres apa? Ki lho disuwuni pirsa Mas Ora beres ngono sapa? Oh, mirip Prabu. Lah iya ke muridé kok ya. Wah iki. Bengkoang. Ha ya kuwi sing muni kethek kuwi. Ayo, di Sini, Ibu masih bersama. Yo, sini. Ya arep nge-MC apa ngejak gelut. Matur nuwun paringipun Bu, mboten tokak malah kebak nggih. Sip. Ingkang betawungan kula dongake panjang yuswa, sedaya mawon. Sing kagungan hajat langkung panjang yuswa sehat selalu. Nggih. Iki karepe njaluk neh ya. Ayo Mbak Nikan. Nanane. Manis, kowe pancen manis. Wah, apik banget. Terima kasih. Heh? Terima kasih. Yo, kan yo harus begitu toh, Ibu. Nah. Kok ibu sih? Lah, Iki isih 30 tahun lho iki. Kamu Oh. jangan begitu ya. Iki Ya. 17 tahun iki.
Ini 17 tahun. 17. Wah, elok masih gadis. Iya dong. Masih perawan. Masih gadis belilah. Masih. Belia. Oh, belia kok belia. Berarti dikai market ya. Klanu gadis belia. Ayo isih perawan urung tau nglairke macan. Sembrono. Ayo kowe mau kok. Gadis kok belilah ngono ki ayo. Sing ngantri ya mbok sak daya korap. Opo ya ngono kuwi. Aja ngono, engko kimpul tuk saweran selawe terus japri aku. Canggesut kae kudune iki. Lah iki. Ora. Kok kowe malah nyemelangi karo wong tuwa-tuwa. Iso ayu mamakne. Segala usia kok doyan gitu. Doyan. Kimpul doyan, sing didoyani ku ora doyan. Konone dhek kimpule yakin ning konone ora yakin. Ora yakin wis tenan, Mas. Beda keyakinan. Nggih, bener niku. Wonten dawuh. Wonten tembang apa Mbak Nikan? Kita duet yuk. Iya, apa? Lagunya tadi? Oh iya, masih bersama Manis. Ansor Laras. Masih belok barang kita nuansanya kasih lagi lagunya Manis. Wis kaya anu palapa. Yo palapa. Kudu kaya kecek. Sik. Kecek iki apa? Kecek itu MC. Oh, MC. Podo. Oh, MC. Oh. Ya. Hai. Seminggu kulimat
kaya bisa ngrotoke Kakek Sugiono. Piyai nek dono Dria. Terima kasih banyak. Matur suwun, Pak. Matur suwun. Ngersakaken lagon menapa malih? Ngersakaken napa, Pak? Lagunipun? Apa? Sesi Demak. Kalau wau sampun sanes kok menawi. Sing enak. Niki enak kabeh niku, Pak. Lali janjine. Hina menika hina. Hina menika, Pak. Nggih. Matur nuwun Pak Giono nggih. Ampun negarian, Pak. Tesih kathah kok, Pak. Oke. Keneng piyai sepuh kok nggo garapan. Matur nuwun paringipun, Bapak. Mau ana pamundutan ali-ali. Kae, lek kimbul ngulake aku terus nesu. Kimbul nek tak selawe, kowe tok pira? Tok pira? Alhamdulillah dapat 300 dari Pak Sugiono, dari Ibu Gedong Kuning tadi, Ibu cantik. Jan. Wong ki seneng dono Dria. Lah, kuwi lho, Bol. Mulane sesuk nek aku ning paran kae melu aku kae dono Dria padha. Dono Dria. Ya dono Dria duit, ya dono Dria umbel bareng. Komplit. Bener toh Mas Da? Benar. Karena dia juga membutuhkan probiok dan membutuhkan air bersih. Karo kas siap, tak kasih kas. Neng kas bukan kas yoga, kas lain nanti. Nanti yang sepuh-sepuh tetap ikut saya hadirkan. Tak dokumentasi. Kas kenakalan. Yo malah edan kabeh. Ayo karo iki yang masih muda ini masih 15 tahun. Yang nomor 2. Yang itu nomor sana itu. Ini cerai Mbak Yoga. Ini bukan. Oh, Budia. Ya. Oh, sama Ibunda. Enggak, iku 15 tahun kok. 15 tahun. 15 tahun 51 soalé. Ora, lho, sing meri via. Ngapa? Iki lho ngono aku ki wis basah ngono kuwi wis. Maksud iki keringetan kan hawane sumuk Mas. Wis rasa dadak tak jelaske wae aku wis mudeng. Heeh, engko ndak pikirane ngono iki. Ayo Butia ngate anu janggleng Butia. Janggleng. Enggak Butia. Monggo kanca-kanca tutuk. Kok tuk-tuk. Kalau ora rumangka warunge dibuka ditotok tangki. Pas satu rasa aku mau yo arep bukani kuwi ndelah Mas Da dulu. Heeh. Monggo sugeng dalu. Sugeng dalu. Nika kula mastani ses napa jeng. Lah penake piye? Ampun penake to. Heeh.
majeng mriko mawon. Kula pekewet. Saya nek dia Dipandang simbok ora gelem. Padi Parjo. Ndak, saya pekewet nek dipandeng. Mbak Indra, mana ya Mbak Indra iki? Dah, ini dah. Aku mau weruh. Tidur di atas. Ndak ada apa-apa. Lanti. Wo, kenalannya nek kimpol. Wis. Ya bar iki duet karo Mas Galo. Coba. Mbak Indra. Ndak bisa. Lah ngopo? Karena baru tidur. Oh ya enggak apa-apa. Soalnya kan sing arep glembuk, Mas. Mas apaan tak kandhani sing apik-apik. Kul bojone kancane ditawakke. Kimpol. Oh. Lagunya apa iki, Mas? Alanu ali-ali. Ali-ali. Langsung Aku mawon. bobo wae. Waduh. Men ono chemistry-ne karo Dedek Galo. Galo Chandra Kirana. Ndak. Saya jangan Condro Kirono. Lah apa? Kan asih dhewe. Condro Mowo. Chandra Mawa. Malah kucing jaratan. Kucing sapa kuburan. Kucing jaratan. Kucing jaratan. Jeneng kula Allah. Mambuke yo. kelali aja Ini sapa? Malah Pak Wariso. Semangat, Pak. Pak Marisa dadi wong gayanya. Wong mojok. Ana kopi ora kita? Cah ilang. Enggak ada ya. Enggak ada. Ganti ya. Oh, nggih. Ali niki sulih kula Allah. Iya. Oh iya tak dawake mburine yo. Aja dianggap Kena sendah nek wedok tenan. Wah, kula wedok. Kandhane ACDC ngono. Mboten nek kula riyen brol wedok. Kuwi ndak dina meteng kula, Bu. Ya. Wis. Iki nek ngomano tak roki kok iki. Mangke kaya bebek kan ndak esuk ngendhok. Ya. Wah. Mas Sulis ini tak kira medun beneran. Oke, Pak. Iya. Kancane Gowo supporter ora wani jen. bolone Oke. kimpul nge. Iya. Oh yes, oh no. Oh. Ya, ya. Yes. Yes, yes. I going, yes. Ya. Ya, I love. My dear. Oh. Ayo. Ah, tunggu jenengan no. Saya udah kok. Satu-satu gitu, yuk. Ngeti tansah gon deli Yen tadi lara kula iki jane dipadake buta aku nglokor jare. Nglokor iku niku nglokor. Ya, maaf. Siap. Oke, ya. Iya. Kayak juri, kayak dewan juri. Oh, dewan juri. Oke, yes. Good. Ya. Siap. Terima kasih banyak. Oke, Bapak. Thank you. Oke, siap. Dewan juri menilai. Berarti aku diskualifikasi. Apa kuwi? Diskualifikasi. Nah, iku. Jan Diskualifikasi.
sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala tadi hati pripun besok kapan bakal hal bali yen bali pecah kula mangga kalian Ibu Tia ngagemo ali-aliku pamrih aja lali marang aku nadyan kolam badan melu besere kelingon mah lalapetan gambar apa? Gambar coret. Gambar sarung. Halo, Bapak. Siap. Oke. Papimu tuh? Ya, papi. Papi. Wah, sip. Oke. Ya, siap Ibu. Konsentrasi. Pilihanku mripat biru emane besok yo tanya oke yen takon isi hatiku besuke Sampun katur. Matur nuwun Ibu. Ya. Nggih, matur nuwun Mas Da. Sukses selalu. Tambahane kuwi aku ora nambahin. Nggih, matur sembah nuwun. Kula nderek jenengan tetep matur nuwun. Ya kayak aku iso entuk iki. Ah iki. Iya, siap. Matur nuwun. Iki Nggih, matur sembah nuwun Mas. Matur nuwun Mas Kale. Truk, yo terus ke lakon. Yo ngenteni Bagong Bali. Ya. Opo?
Lah arep apa? Ayo sing apa lah, biasalah klasik. Angin nami milih semubang iwang aruna kadenetraning uga rapuh sabdaning kugela negara sagatar kene tungan enggong sing bene panca Bapak tokeng ayam wono mrak mangwohing pagakan yung alah iki apa meneh
nggon petenge ra jamak kaya ngene. Awak gerar kobak kok angel ora sebene. Duh. Kelakon ora iso ngapa-ngapa iki. Awak angel diobahke. Kono ya ora berfungsi. Jan ket mau sore kok Jan. Wah, Jan. Ngrekoso tenan uripku. Mangka wetengku mulus. Kok mau wis medhun ping 3 saurunge digotokan kene. Kok malah dikunjara kaya ngene to. Mbok eneng dewa sing nulungi karo aku. Wah, mergensong karo doyong Pak wong. Bu bola kali cedhe sapa sing gawe? Bagong. Sapa iki? Perkencong. Sinten nggih? Niki sinten nggih? Wah, ulun Kang Praptana ing kene, Bagong. Sinten? Sampean sinten? Wah, ulun Bedaran Rada. Wah, dewa? Iya. Alhamdulillah. Dewa ki apa nggih? Wah, jan bocah ora ngerti karo. Nganu kula niku kelalen. Mergo niki wau niku kula kaya iki ilang ingatan mergo dipanah karo sing jenenge Prabu Tripitaloka. Lah, sampean kok jenengan kok saged enten ngriki Bu Kulun? Wah, mergo pancen panjenengan ulun ingkang didhawuhi. Sartane panjenengan ulun ingkang diutus kelawan Sangjang Jagat Pramesti ya Sangjang Jagat Giri Pratingkah. Kinen keluari kita saka bebantane Prabu Tripitaloka. Sartane kita kang kudu numpes tumindak angkara murka serane kita ngalahke ya mateni bedah negara ing Paranggencana mboyong putri ing Paranggencana. Wah, putri sinten niku sinten apa jenenge wanudya sing kedah kula boyong lan negari niki kedah kula bedah. Ya pancen kita kudu bedah lawan negara iki. Kita kudu bisa nelukake lawan Prabu Tripitaloka. Mbok kepiye carane kita arep nelukake marang Prabu Tripitaloka? Nek dipateni mawon kena wae kita mateni. Oh nggih kula patenane. Terus sinten putri sing kedah kula boyong? Pasti kita kaget yen ta ulun paring pangandikan. Sinten Bu Kulun? Ora liya lan ora kejaba ya kuwi putri nek saka negara Ngamarta. Ya bendara kita sing bakal kita goleki. Ya kuwi Waradrupadi ya garwane pun ta dhewe Ngamarta Bagong. Bremara manguswa ngambrang kadekarana ning asmose. Ya ning marga amalagung kumiring sang ganda Wastratmaja. Long lalu angolati surya mangrangsang wayah. Wah, bejo temen kula Bu Kulun. Teka kula dipenjara teng mriki. Malah aku arep ketemu karo Drupadi. Wong mangga kepecarane arep ngluwari kula saka bebantanipun Prabu Tripitaloka. Menika luwih dhisik. Kula bakal muja dayaning angin kengasipat ingkang bakal nyipat kunjara ingkang anepa kanjeneng kita. Nggih pun monggo kula nderek mawon Kulun. Apa ini, Pak? Alhamdulillah. Yata laruta saking kuda sakuru kula. Ya namo dosa sang Sri. Mbok dibenake listrike cah ben ora kongslet. Kongslet dengkul kita. Wah, lek dadi sageleme dhewe. Wah. Jebul Bathara Teka. Hus.
ngawur kita. Bathara Kodomo. Matur nuwun nggih pukulun. Ya, wah jan wis. Sabanjure iki kita bakal ulun paringi wujuding pusaka. Ingkang bakal kita gunakake serana numpes marang Prabu Triwitaloka. Monggo mawon. Pusakane napa kula saguh nampi ya. Waton kula saged ngopeni pusaka. Wes santai wae. Kita aja duweni rasa jigelan perkewuh bingung kepiye nggon kita ngopeni pusaka. Prabu Triwitaloka patenana sabanjure kita pateni sandangan ya busanane Prabu Triwitaloka gunakna ya Bagong gunen. Banjur kita kudu madheg nalendra ning negaring Parangencana. Wah nggih ngestaken dawuh. Ngaten kula aturi maringake wujuding pusaka. Petapan ora Bagong. Wah. Kok kaya pring. Niki napa kula? Ya iki ngaran bambu runcing. Wah. Nek ngaten niki bali teng taun 1940. Aja juga perkara kuwi. Kita kudu nggunakake pusaka iki kang sak mestine. Ya kuwi kanggo ngalahake Prabu Triwitaloka. Wah nggih. Iya. Wis ngono wae kang dadi dawuh ulun. Mbah kepiye-kepiye caramu lek arep ngalahke Prabu Triwitaloka ingkang baku ulun bakal kundur makanyakan Bagong. Dewa kok kaya ngono ora. Landhep wae jebule. Untung pusakaku dhewe dadi ya ora ngenani apa-apa, dayane ora temomo. Ya, mok Suramrata, mok. Mok apa ya? Mok Suramrata, Jaya Mrata. Imbang jan padha wae taker kridane Prabu Triwitaloka keparat. Swami ngambrang ati karenane kasmase yaneng marga amalatku sang kanda mastrat maca lang lalu hangu lati Surya mangrangsang wayang umyung swara waryanto Patih Jaya Lengkara wonten pangandika ingkang kadhawuh sinuwun sadangune sasuwene aku mboyong kelawan Dewi Wara Drupadi. Apa wis ana trontong-trontong sleng pepadang? Dewi Wara Drupadi gelem tak dhaup. Waduh. Kula nyuwun pangapunten. Menawi sak mangertos kula. Dewi Wara Drupadi engga sapriki dereng kersa medal saking telenging taman keputren. Awit mbok bilih boten kersa dipun ndhap kalian paduka Gusti kula Sang Nata.
Wah, iblis lanat. Ning ora dadi ngopo. Nek ngono pancen aku dhewe kang kudu nekani lawan Dewi Wurodrupadi. Keparengipun, ayo. Derekno panjenengan ingsun bakal nglamar kelawan Dewi Wurodrupadi. Pati, monggo kula dherekaken. Maning jajalanat. Lah kok tadi menungsa iki iso luar saka pakunjaran iki lho lha iki piye critane? Lah rasaku kan cakep kowe mati diraki. Gene meng sekali pukul. Gene meng iso pisan kuatmu. Sombong. Ya, Mas Ulis medun lagi. Modar kowe Prabu Tripitala kaya titanono kowe. Tak bedah negara Parang Kencana. Wah, rada sesak irah-irahane. Ora apa-apa. Karang ndasku ukuran 59. Ndas po batalku jane. Ya, sapa sing arep wedi? Sapa sing arep wani nek wis aku ganti Bagong Wanda Split. Ayo titanen ayo maju amuk wong-wong Parang Kencana panon. Ngrekoso ya tenan kiprah ki ngrekoso. Kudu ngepas karo padha. Wis, nah ning ben ora kesel nganggo gamelan cangkem wae ta. Amuk legane ngadu diakep mriki. Tak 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 tak. Blang. Kayak kesenian apa?
Uya jagat dewa Bathara. Sawai Patih Jailengkara edan. Kowe sing wis bedhah negara ing Parangkencana pancen keparayataya. Ratu Gusmil tak pateni sandangane saiki tanggo mati denang tibana. Wah, wah. Wah. Aduh. Kula nyuwun pangapunten. Kowe kudu njaluk ngapura karo aku. Paduka sinten? Ya iki Nalendreng Parangkencana jeng Parang Jepitu. Nek tak kira kok negara kok jenenge Parangkencana ora masuk. Tak ganti Parang Jepitu. Jejuluk Prabu Pathokol Bawarsari ya aku iki. Awas aja kewalik. Pathokol. Aja nganti kewalik. Pathokol Bawarsari. Kowe patih sapa? Kula pun Patih Jailengkara. Jeneng kok elik. Kowe tak ganti jenengmu gandeng kowe lungguh ning ngarep dhewe kowe tak ganti jenengku dadi Patih Warisa. Nggih, ngestaken dawuh. Sarujuk, sarujuk. Patih wonten dawuh. Jarene eneng kene iki disingitke putri saka negara Ngamar to? Saking negari pundi? Ngamarta. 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 Iki pancen leres Dewi Wara Drupadi wonten mriki. Aku Tudana tak pundhute garwa. Menapa kersa? Bu, ngece kowe, ngece karo aku. Dumeh mataku ambot cangkemku jembar. Kowe ngece karo ning iki juragane Pitik Kidul Pasar ya iki. Aja ngece karo aku kowe. Drupadi mesti gelem karo. Tudana, teh. Monggo kula dherekaken. Ayo. Jayatama ngambar arum sang kusuma yatal mawur madu plonto. Apa? Aki teka wis nglirik aku teh. Ana trontong-trontong suleng padang kayake Drupadi gelem karo aku. Sumangga kemawon dipun rahapi. Rahapi matamu. Kaya panganan ae dirahapi. Aja ngawur gawar-ngawur Patih. Drupadi. Yayi Wara Drupadi. Wonten dawuh sinuwun. Paduka sinten iki? Nalendreng Parang Jepitu. Dijepit metu. Prabu Pathokol Bawarsari. Prabu Pathokol Bawarsari. Nalendreng Parang Jepitu Prabu Pathokol Bawarsari. Nggih. Wonten menapa kowe? Aku wis suwe dadi bajangan.
Nopo? Apa urung-urung rabi iki? Bujangan. Nah, aku wis suwe dadi jugangan bujangan. Aku wis suwe dadi bujangan. Lah, kowe ya wis suwe tak kurang nang negaraku ing Parang Jepitu. Umpama dina iki kowe tak rabi ngono piye? Sapa sing muni tak tung gendang mau? Parjo mesti. Inggih. Kula purun dhaup kalian panjenengan. Nanging kula nyuwun kula purun dhaup kalian panjenengan nanging wonten syaratipun. Syarate apa? Omah lodging. Syarate apa? Mobil sport. Oke. Apa syarate? Mboten niku. Nanging aja guyu dumeh kowe rupaku terus guyu. Mboten. Nanging syaratipun kalian dhaup kalian kula menawa kedah ageng. Oh kudu gedhe. Inggih. Sing gedhe apane? Perbawanipun niku sepisan. Wah, tak kira nek liyane. Angka kalih panjenengan kedah maru rumiyin kalian kula. Kowe njaluk tak poligami inggih. Matura. Sapa sing kudu tak maru? Shikamaru. Naruto. Sapa sing kudu tak rabi kanggo maru? Kawan Sira Yayi Wara Sutarni Drupadi. Wara Drupadi. Inggih mboten sanes kejawi namung putri saking Jodipati inggih menika pun Dewi Werkudara. Wis tak antepi kuwi. Inggih sampun. Wela dalah jagat dewa bayi. Jan pancen kuwi sing tak karepke Patih Warisa. Patih Warisa. Wola. Patih kok ngantukan iki Bu. Wonten dawuh. Patih goblok kowe. Ih, wonten dawuh. Golek ana dununge Dewi Werkudara. Wonten pundi? Negara Ngamarta. Ih. Ana satria ngendi mau? Putri Jodipati Dewi Werkudara. Ih. Menjang nopo kula mangkat? Saiki apa esuk-esuk Patih kok goblok. Ih. Waduh, tesih ngantuk. Wis ngantuk, Patih ngantukan. Ora sumbut karo lehmu tugas nang Rama kok. Ayo. Cah dinas kesehatan kok ngantukan. Mangkat. Wis takon dawuh. Nyun pamit. Nyun pamit iki mangkat kok bocah kok. Nyun pamit. Nah, saiki kari ngenteni kelawan si Patih Warisa. Sing arep mboyong kelawan Dewi Werkudara. Inggih sinuwun. Ning apa ora prayoga nek kowe ngetutke karo Patih kae mau? Inggih. Ning aja mbluju ngono kowe. Aja mlaku dhewe, kowe manjing ning akekku. Inggih. Kakek. Inggih. Karo megeng napas. Inggih. Saya. Jarekmu nyantol. Ora nek kebiyak. Wes, nang kene. Inggih. Ayo. Dewi Werkudara entenana tekaku sayangku cintaku.
maruta saking kudha sakura kula yana mutusa sang sri Werkudara oh Werkudara kowe kok ngono kuwi to rasaku ora penak piye wetengku lho wetengmu ya kene ora penak kemruwes wah yo kene mbuh kose to iki aku arep takon karo Siadi miturute Siadi dalan sing tumuju negara Parangkencana iki sing ngiwa apa sing nengen au dhewe ra weruh menawa Jlamprong ngerti kula ugi mboten mangertos Koko Prabu kok sik kuwi ana wong coba takon karo wong kuwi Werkudara ya Injang gandeng langit kelap-kelap katon bergenjang lesri sang maweh gandrung kisana yen to ndak sawang sandanganmu sandangan pate saka negara ngendi paduka kula mboten mangling jengandika menika Sinuwun Darawati iya pancen iya sinuwun kula pun patih warisa saking negaring Parangjepitu. Lho, Parangjepitu kuwi? Nggih. Tukunane negaring Parangkencana sakmenika wekdal punika dipun gantos dados negaring Parangjepitu. Wo ngono nggih. Malah bejo aku arep ketemu karo kowe. Aku arep takon. Kunjarane Bagong ngono ngendi? Waduh, kula mboten mangertosi babagan menika sinuwun. Malah kula namung nedhi nyuwun pirsa kelawan jengandika. Ateking kraton negaring Amarta inggih kasatriyaning Jodipati menika wonten pundi? Werkudara, nggih, ana sing goleki karo kowe iku lho. Goleki piye? Lho, kowe goleki karo adhiku Werkudara? Nggih. Ngendikanipun Ratu Gusti kula pun Sinuwun Prabu Patokol Baworsari piyambakipun nedya amundhut garwa putri negaring Parangjepitu nanging piyambakipun purun dipun dhaup sareng sampun Sinuwun Patokol Baworsari maru suwijining putri saking negari ugi kasatring Jodipati inggih menika pun Dewi Werkudara. Wah. Patih Warisa ki menika sinten lekna mripatmu gadhena gobokmu aku Satron Jodipati Raden Werkudara wah panjenengan Dewi Werkudara wah Dewi Werkudara matamu Wonten Raden Werkudara. Wah, ayo. Ayo Di Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Patokol Baworsari. Ana tekan kene. Wis wani medoke karo Werkudara. Monggo kula boyong. Monggo Gusti Ayu kula boyong. Gusti Ayu cangkemmu. Wah.
Wow. Wis apa? Prabu Patrokol Babarsari. Kowe Barakudara. Ah ya ampun. Ya ampun iki sing tak goleki. Sing wis mani medoke karo Raden Werkudara. Oh, medoke apa to? Ayo kowe gelem tak rabi apa ora? Kah, ora sudi yang rabi urut kowe lanang. Aku adalah lelaki yang suka lelaki seperti wanita. Ayo sayang. Kah. Aku padamu ora. Ya ampun, kok malah melayu tuh gimana? Aku tuh udah nafsu banget. Dewi Werkudara aja melayu kowe. Werkudara ki ngopo kok senengane kaya ngono? Ngono girap-girap sajake ketemu apa weruh demit wae. Dan ana demit matane mbok matamu kuwi. Kowe sapa kowe? Nalendreng parang jepit Prabu Patrokol Babarsari. Kowe sapa kowe? Ratu Ireng Cecek. Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wo, kowe sing nyekel kendhang kuwi to? Lho kok kowe ngono? Oh iya. Ayo nanti Dewi Werkudara. Kae golek ana dhewe ning kono. Golek ana dhewe ning kono mansen kowe perlu karo Werkudara golek ana siap. Maksudnya ya rapi karo wong-wongan kaya ngono. Wong lanang, seneng lanang. Aku adalah lelaki yang suka lelaki seperti wanita. Wah. Wah. Ya ampun, Mas. Aku wis cinta banget lho karo Dewi Werkudara iki. Malah wedi aku ki piye to? Tahu ya sak candaku sayangku lho biyuku cintaku. Sus. Ngawur senengane ora? Batawi. Neng apa kok sajake kok ora sih. Sapa iki kaya gendrong iki? Gendrong matamu. Iki sapa iki? Ingsun Prabu Patrokol Babarsari. Nalendreng parang jepitu. Kowe sapa? Semar. Wo Sumar. Yo. Wo dadi iki sing marahi Ndara Werkudara wedi.
Untuk sandangan kaya ngono barang. Sandangan apa? Wah, gelo kuning prada Mas. Cetha kuwi sing dienggo cat tembak. Apa tandane? Aku iki lho mbok disawang mripate mentrolo kaya ngono kok. Lambene nganti ngomple. Gue nganggo kacamata. Nganti kaya zombie. Lah, iki sapa? Walah mbok disawang. Coba diambu sarunge. Cedes kira. Ngopo Emir? Wah, sandangan kaya ngono kuwi iso ngendi? Aku to? Iya. Mau aku ketemu bot, sandangannya apik. Terus tak kill, sandangannya tak jupuk tak nggo. Malah kaya dolanan game. Wah, jan wis ora. Kae ndara-ndara dorong nganti kaget. Nganti keweden kaya ngono kae. Ora patrapmu ora mungkin saya ngono. Ora usah wedi, ora wedi kok. Aku adalah lelaki. Wis. Iya nah. Ngono kok ana. Lah kowe kok iso kaya ngono? Atur ninga Ndara Drupadi kula beta. Tata laruta saking kutha Sakuru kula Yanamutusa sang Sri Bagong. Oh, Bagong to. Ono kowe wis ket mau kok lek Bagong ta. Bagong to. Tutuk sini. Tutukan ora pecah. Menyi. Wah, Bagong senengane ngono. Menyi. Menang. Iya. Di sinon pun tak sewa. Rasa. Lu kok rasa? Kok Bayuku Drupadi tak gawane. Oh iya. Drupadi. Tak ini. Oh iya. Oh iya. Drupadi. Opo? Drupadi Bagong ngeten. Tak kopiok. Ono akeh kok dikopiok. Ora ngerti isine ana wong. Bagong redan. Yo ngalah. Nganti unine klok. Apa sing ngono kuwi? Jebule apa? Ngapunten nggih Gusti Ayu ora apa-apa. Rada mlotrok. Tak kopiokmu terus mlotrok. Kowe lah Bagong ki san bocah kok senengane kaya ngono ra.
sekali putaran, setengah putaran, bersih garsel kulit mati dan kotak, tar putar di wajah, bilas. Multivitamin, jelas, multivitamin. Sulang-sulang Diwangkara kingken lir manguswa kang ayon denyai lang kang memanise wadane layu umalku cemurara ora ganggu ora barep opo ojo sedih Yojo Sungkowo garwaku Yayi Wara Drupadi lang di ora saiki ora kena ngopo si Adisa matur kang kaya ngono sik kowe kelingan nalikane kowe gandeng tangane Drupadi Mbak Yuku iya banjur Mbak Yuku Drupadi ilang iya ning saiki bali ning kene opo bener deloken endi Tara nganggo Tara barang ben opo jenenge surprise ya kuwi pilpres surprise ngarep mune surprise kok ora iso Yayi Wara Drupadi inggih sinuwun iya wis kelakon kundur ning negara Ngamarta ayo bali ning negara Ngamarta Yayi garwane pun kang dange jagat asik gundule tumungup paneng bocah ing wukir marababang sumirat neng soroting surya mega lan gunung saya boten sah wong iki medhun kok jane ngono-ngono ra ya nggih pun paripurna ndara anggenipun Gusti Ayu men ora ngamur Gusti Ayu Wara Drupadi sampun kepareng kondro wangsul kondur wangsul wonten negari Ngamarta negari Ngamarta rikala semanten purna gati ning Palangkilan malarep kondur kedaton nalika semanten sampun purna lelampahan dalu punika anak kula malah iso dadi ratu barang ya nggih niku nek mboten saka Gusti Ayu Drupadi ilang anak kula Bagong ora iso gleleng iya Semar nggih Wusana kanthi asesanti Suradira jayaning kangrat Sobrastra ulah tekaping Darmastuti
sastra mulya amemayu hayuning bawana mabar kamulyaning Jatiyah cekap semanten atur kula sedaya lepat kula sak rombongan dalu niki kathah kladohe ngatur keladuk wani kurang teduga kula nyuwun lumebering sesamudra pangaksami wusana keluarga ing mriki ing benjangipun bubar menika saterusipun tansah manggih ayo mayem tata titi tentrem rukun guyub rukun nggih Gus ya Semar salam budaya lestari budayaku matur sembah nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.